Mohon perhatian. Bioskop Trans TV segera dimulai. Dilarang parkir aja. Pindah merono? Iya. Aku tak mau pergi. Kau apa? Dendi, kau apa? Ya. Wes, ini lucu. Mau bakal nambah RSP. Iki enggak, lek sing isore iya. Wes, ay. Neng nggonku ana rujak. Enak. Yo enak sih. Enak.
Durung mering nemen, coy. Iki lho, Bu Yaya sih gak ngerti ya coy, ono iki kayak han akuarium ya. Eh, sampean gawe anu paling PDAM yo. Yo iyalah. Arek iki nggae polkadot iki coy. Mare teko bang mandiri kon, nggae pakaian ngene iki ya. Kan kaya tangi turu kan coy. Iya. Apa? Oh.